kanthi lampahan dodok sedokan. Kusmaning ayo roro sekar wasiki lumarep wonten ngarsanipun Ibu tuwin Rama. Nelakaken anggenipun Subasita ingkang sampun hambalung sumsum ing sanubarenira. Prating sangajening Rama kusmaning ayu daya-daya hangampaken punang asta kekalih. Pratandha sampun nyawiji budi lan karsa anggenipun badhe sungkeman. Tandha bekti mring Ibu Rama. Kawriyan tumetes waspane rereh areh kawiyos asturipun. Rama Ibu ingkang wanci puniki kaparengna kang putra ngaturaken sungkem bekti wonten ngarsanipun Rama Ibu. Sinartan panyuwun mugi Rama dalasan Ibu kepareng paring pangapunten dhumateng sedaya kalepatan kula. Awit kula ngrumasi angger saged dosa kula wonten ngarsanipun Rama lan Ibu. Kula pun wasiki tuhu ajrih lan boten badhe kemawi nampi bebeduning Gusti Kang Maha Widi lamun Rama lan Ibu boten kepareng paring pangapunten. Datan katalompen kula ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami anggenipun. Wiwit kula ninaraken ing jagat padah wiwit tangsih alit ngantos mriki ingkang sampun racik diwasa puniki Ibu tuwin Rama tansah datan megah hanglungga wentah kula kanthi kebak raos tresna asih. Wiwit kula lahir ceprot tanpa daya menapa-menapa ngantos yoga madaning pribadi saestu ageng lebur lebetipun Ibu Rama tartamtu kula boten badhe saged caos pinales menapa-menapa badhe ya wijudaken menapa kemawon cekti boten badhe satimbang bobot lan ajinipun kaliyan sih kadarman saha sih sutresna lebetanipun Rama tuwin Ibu sadhengipun menika pamuji kula mugi Gusti ingkang Maha Asih paringna kanugrahan dumateng Rama saha Ibu temah tansah cinaket kabagas waras panjang yuswa lan tansah kapareng hangimingi miwah hanjabangi para putra wayah. Rama Ibu kang putra nyuwun pangestu awit wiwit kalodhangan mangke badhe lumebet ing lebaran agung
Mugi-mugi kanthi pangestipun Rama lan Ibu kula kawawi gesang hayem-hayem tentrem langgeng anggen kula manggon bebrayan sarta pinaringan turun ingkang utami temah kumawi halajengaken sarosulaning kulawarga. Nuwun. Sae. Menika wau kula aturaken pranyatan kedahipun swantenipun kandel rumiyin, kandel kenceng. Terus kanthi lampah dodok risang temanten marek ing ngarsaning pun bapa kenceng kajian. Sak sampunipun putra jengku lan matur menika nembe kendhu. Mekaten. Mangke pranyatan malih kenceng malih. Atur pangandikan saking bapa utawa ibu kendhu malih nanging mantep krana mentes. Sapa mikala wau kula aturaken ngger anakku aja sumelang adimu pun puba tansah mangestoni so tansah nyuwun hamba minta ing ngarsaning Kang Murbon kuwasa amin ngaten lirih nggih mekaten. Nah, sinten kang nyobi melih? Mbok pilih mawi rujit. Ayo Ibu. Sinten malih ingkang badhe nyobi monggo. Ingkang dereng wani dikancani ayo. Kanthi lampah dodot sesodokan Kusumayu Roro Sekar Warsiki lumarap wonten ngarsanipun Ibu Tuwin Rama nelakaken agenging Suposita ingkang sampun hambalun sungsung ing sanubarinira prapting sangajenging Rama Kusumayu daya-daya hanang kepaken ponang asta kekalih pratandha sampun nyawiji budi lan karsa anggenipun badhe sumungkem tandha bekti mring Ibu Rama kawuryan tumetes waspane ririh are kawiyos aturinipun Rama Ibu ing wanci punika keparengna Kang Putra ngaturaken sungkem bekti wonten ngarsanipun Rama Ibu sinartan panyuwun mugi Rama dalasan Ibu kepareng paring pangapunten dumateng sedaya
katepatan kula. Awit kula ngrumaosi ageng sanget dosa kula wonten ngarsanipun Rama lan Ibu. Kula pun warsiki tuhu ajret lan boten badhe kuawi nampi bebending Gusti Kang Maha Widi. Lamun Rama lan Ibu boten kepareng-paring pangapunten. Datan kataluban kula ugi ngaturaken panuwun ingkang tanpa upami agengipun. Hawit wiwit kula lan linairaken ingkang jagat padah wiwit tasih alit ngantos sembriki ingkang sampun ngrancik diwasa puniki. Ibu tuwin Rama tansah datan wegah ngalung-alungtah kula kanthi kebak raos tresno asih. Wiwit kula lahir ceprot tanpa daya menapa-menapa ngantos siaga mandiring pribadi. Saestu ageng labuh labetanipun Ibu Rama. Tartamtu kula boten badhe saged caos piwales menapa-menapa. Badhe winujudaken menapa kemawon. Yekti boten badhe saktimbang bobot lan ajinipun kaliyan Sih Kadarmawan saha Sih Sutresna lelabetanipun Rama tuwin Ibu sadangunipun menika. Pamuji kula mugi Gusti ingkang Maha Asih paringa kanugrahan dumateng Rama saha Ibu. Temah tansah cinaket kebagas warasan, panjang yuswa lan tansah kepareng ngampiri wingah hanjanampi para putra wayah. Rama Ibu kang putra nyuwun pangestu. Awit wiwit kalodhangan mangke badhe lumebet ing bebrayan agung. Mugi-mugi kanthi pangestunipun Rama lan Ibu kula kumawi gesang hayam-hayam tentrem langgeng anggen kula mangun bebrayan sarta pinarengan turun ingkang utami. Temah kumawi hanglajengaken sasaril lahing kulawarga. Nggih ta. Bapak-bapak mesti pengen sinegek ponang pradonga kang monya kang ngrangin
Dopere sang temantian wis lenggah satata ing papan sakawit. Lir-ilir kadi sumiliring samirana mrih. Yen wonten panjenengan gantos kalian gending utawi tetembangan ilir-ilir. Yen boten wonten saged panjenengan paringi ayak-ayak. Menika makatan tahu kalau wau para lenggah sami risang temanten sampun purna anggih ngabekti mring tiyang sepuh saripit bebasan simogala wulu merak sumangga ing panyarwe panjenengan amung risang temanten tansah nyuwun idi pangestu rahayu mrih araharjaning bale wisma kang dinapuk dhuwur. Ngaten ta? Nembe ganti ati cara. Pambiwara. Ngaten ta? Pripun sekeca? Kathah kulaan panjenengan mesti mangke panjenengan boten badhe katelasan napa? Umpami dagang kilak ngeten badhe batelasan modal. Wae iki. Nggih. Pripun dipun lajengaken? Taksih wonten wekdal pinten menit, Bu? 2:00. Nggih. Pripun risang Tampanyandra temanten kakung tedhak gendhingipun menapa? Kala mangsanipun wonten ingkang ngagem wilujeng. Nggih. Nggih. Mangke sanesipun wilujeng mugi wonten. Sampun dipun samaptaken sinten paraga ingkang badhe nyobi manten kakung tedhak. Yen candrane manten kakung ngeten namung kedhik. Piyai kakung iki ora kakehan disanjung-sanjung. Mundak kurang ajar. Mun sewu ketingalipun winginane rikala para ganyubi paragan nggih menika ketingalipun manten kakung tedhak. Menika gangsa munggel lajeng ngunandika. Dados kados kala wau leripun kersanipun lumebet wonten ing irama setunggal rumiyin. Dados menika tasih Rama Ranjak
Pinarung swaraning gongso ingkang hangrangin hambabar ladang wilujeng. Kawis tingal jengkaring putra temanten kakung saking Wisma Panereman ing pangajap mugi tansah manggih kawilujengan kalis ing sambikala. Gumebyar busananing putra temanten kakung ngagem busana ingkang tinaretes benang sutya, ngagem kuluk kanigara, angemba busananing nata. Dambya para kadang wanciyawa ing samya hangayap tindakipun putra temanten kakung. Temanten hanginya lumaksana lengkeh-lengkeh pindha sing lupa. Priya anggajah ngoling sapecak mangu sak tindak. Kendel semu hanguningani endah edining suasana ingkang hangrenggani tawinging wicara. Wus andungkap unggian ingkang tinuju Kiya Kendel tindakira wonten sangajenging wiwara keparenging sedya hangranto laksitaning adicara salajengipun. Nuwun. Candrane temanten kakung niku cekak mawon. Yen gagahe kaya sapa? Gitu, sak tidake kaya apa? Tanggung jawabe kepiye? Ngaten mawon. Gitu. Sing penting tanggung jawabe. Napa ngkerung mati ngkerung kepi alah mbah apa kuwi. Niku mawon dibeberaken. Mekaten. Dados ingkang wigati panjenengan saged jumbuhaken wiramaning gongso kalian kedaling lisan panjenengan. Lajeng inggah inggiling suwanten. Kandel tipising suwanten. Panjenengan kedhawuhi nelingaken piranti. Saupami pirantinipun kula caketaken kados mekaten, kok raosipun mboten sekeca, lajeng kula tebehaken. Wonten pirantos ingkang pancen saestu sae dados tebih ngaten kemawon sampun dumugi. Kala mangsanipun menawi caket mekaten menika malah suwantenipun kirang sekeca, kathah ngengipun. Nggih. Sekecane panjenengan kados pundi sekecanipun ngagem maik pirantos menika kedah panjenengan telingaken. Nggih, saged wonten ingkang mepet ngaten malah boten prayogi. Nanging dipun penggang gedhe. Dados mangke wonten batipun. Kados mekaten rinaos sangu ingkang kula aturaken cekap dan kirang kathah. Anggen kula mimbuhi terus kados pundi caranipun. Nggih benjang menawi wonten wekdal ingkang mirunggan panjenengan ngawontenaken pepanggihan sesarengan ingkang betahaken mangke saged mligi babagan menika. Nggih, wonten pundi papanipun ngaten mawon. Wonten ngandhap wit nggih mboten menapa-menapa. Wonten lapangan saukir mboten wonten ngandhap banggal kemawon. Banggal mesti rusak wong akeh. Rinaos estining manah kula taksih kepingin sesarengan panjenengan nanging inggih awit saking wekdal ingkang kaparingaken dumateng kula paripaksa kula punggel semanten sinareng rampunging seserpan ingkang kula aturaken mboten ateges rampung pasedhirikan kula kalian panjenengan.
Nanging kula taksih buka diri kangge pasedhirikan kalian panjenengan. Kala mangsanipun kula supe sepisan pancen sampun wayahe lalen, mumpun wancine lalen jare sampun swidak punjul ngoten niku biasane jarene lalen ngoten Bu. Nggih. Pramila menawi kepanggih dipun imetaken kula niki bergodo pinten mesti kula imut. Nek bergodo ngoten kula imut jan. Kula nate sapejagong kalian kadang yen mboten klentu bergodo 17. Sapejagong santai dangu. Terus sawise kula wangsul nembe kemutan. Oh lah iki mau kadang 17 bergodo 17. Nggih. Mekaten sepisan malih mboten wonten bab ingkang sampurna tumrap diri kula. Kirang lepat menika mesti wonten. Mesti kadunungan pramila kanthi andhap manah saesti ning manah kula nyuwun pangapunten. Saengga ing mangke sawangsul kula saking mriki dumugi griya mboten bekta momotan ingkang arupi lepat lan klentu. Donga dinungan panjenengan kondur kebak ing karaharjan kawilujengan dumugi papan sowang-sowang panggih brayat semanten ugi kula nyuwun idi pantungga panjenengan sak lampah kula wilujeng. Mekaten wekdal kula aturaken Bu Moderator monggo. Matur nuwun Bapak Pramono yang ingkang sampun paring ngilmu. Sampun marem, Bu? Sampun dereng. Nggih, wong kula mawon ingkang sampun wingi-wingi diparingi Bapak Pramono nggih. Tasih kirang terus nggih. Napa malih niki namung kados kok sekedhik ngoten. Kula bergodo 26, Bu. Dados kula niku menawi panjenengan kan namung gangsal napa 6 bulan nggih. 6 bulan nggih. Nek kula bergodo 26 niku kalih taun gangsal wulan. Nggih, lah niku mawon kok nggih tasih kirang ngoten nggih. Lah nggih. Bapak Pramono niku wis nggih. Nggih, dados mangke menawi panjenengan tasih betah napa tasih pengin nguri-uri, pengin ngangsu, monggo sowan mawon Bapak Pramono pun tangisi. Napa malih menawi ingkang nangis-nangis ibu-ibu? Bapak, kula dereng saged kok Bapak, nggih Bapak. Bapak kula dereng saged. Ngoten niku malah. Nggih, malah mesti langsung ayo tak ajari ngoten nggih. Ngeten monggo kadang ingkang dinten menika kapiji mimpin Mangastungkara nggih doa monggo. Sinten ingkang piket hari ini? Dinten menika monggo silakan. Nggih, monggo. Kepareng matur Bapak bilih seserpan ing hari menika sampun purna. Pramila kadang siswa badhe pamit kondur wonten dalemipun sowang-sowang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para kadang siswa ingkang bagya mulya, seserepan ing ari menika sampun purna. Sumangga saderengipun kondur manungga puja wonten ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala inggih menika Gusti ingkang hamurping dumadi kanthi ageng ing pangajab mugi-mugi lampah kondur panjenengan sedaya saha kula tansah slamet kalis ing sambikala. Sumangga kula dherekaken jumeneng saperlu manungga puja ngenut agama saha kapitadosanipun sowang-sowang. Manungga puja kawiwitan.
manungku puja purna. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng kondur.